Bu. Apa cari? Terus Apa? Iya, kayak rokok yang dia. Entek lah yang rokok ini. Entek rokok ini. Wih, barang kok. Ya, cok, aku mang diwedeni cok. Lendi, Ya wingi lho, Lendi. mana aku kata sembayang bisa. Iya. Nah aku liwat anu apa? Tegalan. Galan. Iya. Mau anu cok, kalau sih ngantem ya aku di nasu. Oh, paling kucing. Jualin. Kucing kok iso ngantem nang ndas sih lari. PE. Toko ndukur. Kucing betul. Ya, ya. Jak, Kok marah lagi lu itu? Rokok. Rokok. Iya, hati-hati. hati. Aku ini ngono diwedeni lho. Iya. Terus yang barang cari Kok lek kene anu. Dek kono tuku dhewe warung ya. Hati-hati. Mang wae ngono. tutup kabeh ngono. Kabeh krono. hati wong. Ya terakhir itu paling bengi deh kono. Wis bengi ngono. Jam piro? Mau kocak ya jam piro. Lali. Jam. Dendi. Ya kono. Gede dhuwur cahuk. Hah? Gede dhuwur. Bedul. Kayak aku. Sandalan ngono. Kok Mumpul. Mana ya? hah? Gedean mana? Gedean mana? Ireng. Ya tak gawe sandal cincit ae aku. Salah. Fotonya apa? Sampeyan gak percaya wis sampeyan ngono. Hah? Di lawang itu, di lawang toko Iya. iku moro-moro buka. Ya mesti lho anjene aku dok-dok. Iya, itu makanya. Dulu hati-hati kamu. Ya, makanya. Ngarep itu kono ono anu. Ya. Ya wis. Oh, Warna ya. biru kaca di pajang. Hah? Kerupuk. Ya wis. Ya wis aku wis gelero kene. Ya. Mari mangan, mari ngombe kopi gak enak. Hati-hati ya wis. Koyo Parman Pokoknya di kono Al-Fatihah sampeyan maca Al-Fatihah. Koyo Parman Bacokan, mari mangan gak rokokan. Ya wis, yo. Ya wis, yo. Raja musuh jak. Kalane ngatasi. Papa jangan diwedeni. Opo? Wong iku kan duwe wedi. Kan duwe wedian. Lah yo. Ayo iki. Saiki. Wong kok mah didandani kok gak duwe rasa wedi. Dulu koyo Kuwi lek wong balik kae dhewe. Oh yo, ora apa iki. Sejarah man. Itu ngomong wedi iki sungkan arek. Awake wis gede. Loh. Oh, ya Allah. Oh. Sok ngetut norek. Yo. Kok gak ngetut norek. Masihan, sik medeni nek. Sik, tak cukup nek hujan. Ini kereta pentu. Kereta pentu. Tiba arek. Ayo.